memedi ndas coplok. Aku duwe kanca jenenge Sumaji. Sedina-dinane dheweke ora tau nyambut gawe. Mbah oleh teko ngendi oleh dhuwit bendinane, sing cetha dheweke ora tau kekurangan mangan. Untunge durung omah-omah, dadi ora duwe tanggungan. Oleh rejeki ya dipangan dhewe. Mak lan bapake wis ora bisa ngandani. Saben-saben dituturi wong tuane, jawabe Sumaji mung pokoke beres. Contone wae, sarunge wis bedah tur amoh. Nanging ora suwe wis ganti sing apik. Kok ya oleh ae sarung anyar. Mbuh oleh nyilih teko ngendi. Tapi siji wateke sing aku demen, yaiku ora gelem ngrusui kanca. Apa maneh pek pipinek duweke kancane. Dene kelakuane Sumaji sing ora tak senengi yaiku anggone karem omben-omben nganti mendem. Yen kadung mendem, mripate katon abang lan ngomel-ngomel ora karuan. Sok mengkono wae arepa mabuk berat paribasane dheweke ora gelem ngrusak bekakas, apa maneh barang duweke liyan. Tau Sumaji kesurupan. Ujaring kandha dheweke lagi golek ngelmu menyang tanggaku wong sing wis tuwa. Mbuh apa sebabe kok Sumaji gelem diwenehi ilmu kaya ngono. Sumaji dikongkon mengkurep terus disebul mbun-mbunane. Ora let suwe dheweke dadi kaya jaran kepang mencak-mencak, nubras-nubras, nabrak pagere tanggane nganti dadi lan rusake. Bareng diendhek lan disuwuk, ujug-ujug dheweke sadar. Anehe awake Sumaji ora bundas babar blas. Nadyan wektu dadi mau niba tangi jempalikan ora karu-karuan. Sakjege iku jenenge Sumaji ditambah kanca-kancaku dadi Sumaji Sakti. Nanging iki mung guyonan lho. Malem Jumuah Kliwon. Aku lali tanggale. Taun 1978. Sumaji karo Sidik kanca ngombene arep dolan menyang nggone Marwan. Jarene ana acara bancaan selapanan dina anake. Ketepakan pas ora duwe dhuwit, ana wae sing ngajak mangan. Pikire Sumaji. Budale ngliwati kuburan lawas. Dalane mrobos kawat eri sing ambane pas saawak. Liwati warung ana wong ana kono wis padha lelungguhan kanca kancane sak grup. Sumaji diawe lan dijak ngombe bareng kaya adat saben. Sumaji akhire menggok. Bareng wis kumpul lan nenggak omben-omben karo kanca-kancane, niyate kenduren Sumaji menyang omahe Marwan ilang plas. Tumrap dheweke, pesta inuman keras luwih narik kawigaten tinimbang kenduren. Ora gantalan suwe, inuman keras pirang-pirang gelas wis cumepak. Kanggone Sumaji nenggak sak gelas durung apa-apa. Entek sak gelas tambah maneh lan tambah maneh. Nganti dheweke wiwit krasa ngliyeng. Telung bonjor pesenane ribut wis arep entek. Kari sak puteran ludes. Tambah ana cak, kari sak bonjor maneh ditambahi bir 4 gelas cukup sampai jam 11. Ujare Sumaji setengah dleming, krana wis kena pangaribawane omben-omben mendemi. Dasar Sumaji lan Sidik cocok. Terus wae ngombe nganti jam 12.
Bareng ngrasa nglire nemen, wong loro pamit mulih. Kok kesusune mulih, Cak? Isih jam piro iki? Kok arepe mulih? Jare kanca liyane gelo. Awakku rada ora penak, Rek. Saure Sidik. Ji, awakku rada ora enak. Dengaren iki aku mau tumbang. Biasane aku ora ngene. Sidik ngomel karo mlaku mulih. Iki nggo lewat endi, Ji? Nyasak liwat kuburan. Cek ndang teko omah. Jawabe Sumaji. Wong loro mbacutake laku karo setengah gloyoran. Nanging kira-kira 50 meter ora eruh sangkan parane dumadakan ana wong loro ning ngarepe Sidik. Sumaji takon Sidik bisik-bisik. Sapa iku, Cak? Embuh, Ji, aku durung tau weruh. Arepe takon menyang pawongan loro kuwi Sumaji sungkan. Karene ngejak omong-omongan, sapa ngerti kena kanggo kanca mlaku. Dadak wong ing ngarepe mau noleh karo ngomong. Mas, tulung gawakno dhisik buntelan iki. Ucape sinambi ngulungake bungkusan dibuntel kain cacah loro marang Sumaji. Sawise ngulungake buntelan, wong loro iku bungkuk arep mbrobos pager kawat. Bareng wong loro iku arep mbrobos liwat kawat, dadak ndase ilang. Sing ana mung gembung lumaku tanpa sirah. Sumaji kaget, spontan nyawang bungkusan sing dicekel. Jebul isine tugelan sirah sing isih seger. Sakala dheweke girap-girap nguncalake buntelan binungkus taplak marang Sidik. Sing diuncali endo. Bungkusan tiba lan glundung ana lemah. Keprungu swara serak saka njero buntelan kuwi. Iki ndasku sing kok gawa le. Ayo ngombe-ngombe maneh le. Tutuk mo. Sasendingmu anggonmu ngombe. Sumaji lan Sidik gembor karo mlayu sipat kuping. Tiba tangi ora dirasakake. Kekarone mbrobos pager cepet-cepetan nganti klambine padha bedah mewek-mewek. Sidik sing pancen sak kawet awake wis kurang fit ketinggalan ana mburi. Ji, entenono aku aja kok tinggal. Bengoke keweden. Bengi kuwi kampung dadi geger. Jalaran Sidik lan Sumaji sing jarene sekti dugdeng tibane girap-girap nalika diwedeni memedi ndas coplok. Saploke kuwi aku ora ngerti kabare Sumaji. Mbuh piye dheweke saiki? Wis sadar apa tambah nemen anggone karem omben-omben? Dene Sidik, ujare kanca-kancaku, saiki wis tinggal donya. Dheweke terus leren saka anggone hobi mendem sakwise diwedeni memedi ndas coplok biyen kae. Tobat tenan sajake. Aku melu seneng. Muga-muga wong-wong sing seneng omben-omben padha sadar sakwise krungu critane Sumaji lan Sidik mau.